poro selir-selir kuwi elek ora. Ayo Sulistyo warno ape. Tapi munggu amawasmu tinggi. Kuwi sampun mangertos ngono bae dados pangroso waduka dan salah satu sedulur. Nanging kados pun di malih dhuwur parang kula matur pilih pawarta ingkang kula tampi ingkang paduka kandhung ing Pergiwati itu sampun kawang putih salah satu satriya kula wis kawengku sawijining satriya inggih sapa ingkang kasih Pancawala. Menapa mboten wonten panitia yang patut dan sanesipun pergi wasti. Patet dosono. Kembali ke radau sini. Iyan min purut kowe kepiye. Menawi kulo dipun rapas kemawon. Pon kowe niko Nalendra.